Aku salam kabeh. Project punika ing tutul karo sampeyan guru markets. Ayo miwiti karo data umum babagan perusahaan. Yen sampeyan pengin, sampeyan bisa ngaso video. Disaranake sampeyan sinau saben indikator perusahaan sing diteliti kanthi teliti. Saiki kita bakal bandingake indikator dasar utama organisasi Robinhood Markets, ticker OOD. Review adhedhasar informasi wiwit 26 Juni 2025. Miturut klasifikasi guru markets organisasi Robinhood Markets kalebu subkategori. Exchange, 45 organisasi melu ing comparison. Asil sakap kanggo perusahaan ing pitakonan, minus 3 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori, 1,5 terms. Yen katon banget wiyar, ing pasar minangka kabeh. Wigati dimangerteni menawa skor rata-rata kanggo kabeh pasar minangka 1,8 poin. Marang minus 3 terms Robinhood Markets. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Robinhood Markets lan perusahaan subkategori. Kita waca sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Robinhood Markets Inc nuduhake dinamika 271,3%. Marang dinamika rega ing subkategori 51,2%. Kapitalisasi pasar perusahaan Robinhood Markets Inc gunggungipun 73,03 miliar dolar. Kapitalisasi pasar subkategori punika 825 US dolar miliar. Regane buku perusahaan punika 6 US dolar 83 sen miliar. Lan kapitalisasi subkategori yaiku 170 miliar dolar. Kanthi bandingake saham pasar saham lan kapitalisasi neraca, kita bisa ndeleng ing ngisor iki. Saham dikuasani Robinhood Markets ing subkategori nalika netepake regane pasar saham yaiku 8,853%. Kapitalisasi nilai buku punika 4,029%. Evaluasi saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi neraca subkategori, ala minus 1 poin. Perusahaan sing diteliti nduweni kewajiban utang 10.116 US dolar miliar. Utang kanggo rasio nilai buku punika 148% saka usaha. Taksiran tingkat utang perusahaan, ala minus 1 titik. Rego pasar perusahaan kanggo rasio mediawi punika 45,9. Rata-rata ing subkategori 33. Evaluasi rasio nilai pasar kanggo bati dibandingake karo organisasi ing subkategori, ala minus 1 poin. Mediawi kanggo pungkasan 12 sasi ana 1 US dolar 59 sen 0 mayuta-yuta. Pangentukan mangsa kanggo 12 sasi sabanjur kira-kira sawentara ing 1 US dolar 32 sen 9 mayuta-yuta. Evaluasi indikator keuntungan masa depan sing digambarake dibandingake karo subkategori, pasable 0 poin. Nilai perusahaan kanggo rasio revenue punika 22,3. Rata-rata ing subkategori yaiku 2,8. Evaluasi rego pasar perusahaan kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator subkategori, ala minus 1 titik. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 3.280 US dolar mayuta-yuta. Revenue mangsa kanggo sabanjur 12 sasi wis provisionally kira-kira ing 2 US dolar 74 sen 0 mayuta-yuta. Taksiran pratandha revenue mangsa ngarep ing comparison karo pratandha ing subkategori, passable 0 terms. Marginality punika 48,5%, karo rata-rata ing subkategori 8,6%. Penilaian marginalitas dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, apik 0,5 poin. Bagian perusahaan ing jumlah karyawan ing subkategori punika 1,205%. Iki 635% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar.
Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai perusahaan punika $31.750.000. Dene kanggo subkategori yaiku $4.324.000. Evaluasi volume ibu kutha perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori, pasable 0 poin. Bati perusahaan saben pegawai $691.03. Rata-rata ing subkategori punika $131.01. Evaluasi laba perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, apik 0,5 poin. Volume dodolan perusahaan saben pegawai $1.425.000. Subkategori, $1,532.000. Evaluasi saka bagian revenue saben pegawai individu ing comparison karo pratandha perusahaan ing subkategori, pasable 0 terms. Volume transaksi singkat ana 3,6%, karo rata-rata kanggo subkategori 1,7%. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 73% kanggo perusahaan Robinhood Markets Inc. Ing subkategori, tingkat iki 58%. Rega saham nyoto perusahaan punika kira-kira $82.74. Perkiraan rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $67.94. Ayo pindah menyang tabel pesenan, sing kasedia kanggo sampeyan, link kasebut ana ing komentar sing disemat. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan digawe ing mangsa saiki dening sistem referensi, Guru Markets. Akses menyang meja supaya free lan buka, link ing komentar pinnet. Minangka asil saka analisis Robinhood Markets. Sistem informasi lan referensi Guru Markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Ojo mbuka kesepakatan, amarga video iki minangka review. Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton video iki lan kanggo nggunakake sistem bantuan saka Guru Markets.